aku ki lho wong ya lha kowe dhewe ta aku ki plungap wong ning mall karo wong ilang plungap lho Tapi kan aduh ngerti toh carane mlaku ning kondo ning ekspalator kuwi lho. Kuwi ade munggah kan yo ngerti dalane. Lha kuwi sing bodong-bodong kok GBO kan kok nemen-nemen lho. Wong kok biasa kok kuwi duduk wonge sing anu apa jenenge sing GBOM kok duduk wonge to. wis opo? Iki jasa wong Wis opo? kuwi wonge sing pinter iki lho. Sing pinter wonge. Kuwi mesti IQ-ne yo di atas rata-rata. Makane wong pinter wong. Duduk wargane sing anu blok wargane. Wonge sing kepinteren iki lho. Lebih biyen juga sekolah opo kok sampe pinter wong lho. S3 kelas. Aku kira lagi. S1, S2, S3 kalah berarti ya. Lalu karena apa-apane? Si enek berani wis truk jenenge.